Semanten ugi sumal makruhat. Nobati dateng perkara sing dimakruhake. Contone niku wau. Guzu. Untune ketok. Guyu, nak guyu niku mentu suarane lho Mbah, nak mesem ya mboten. Guyu. Nak untune ketok niku iso dihukumi makruh. Ning nak telake ketok iso diarani haram. Termasuk dosa cilik. Mbah-mbah nggih. Mula sing pun sepuh-sepuh ngoten iki guyune rada dilongi. Kemudian sumal mubahat, nobati dateng perkara sing dimubahake. Mangan iku mubah mboten, Mbah? Mubah. Ning nak dadi wareg akhire dosa. Ngomong niku mubah. Ning nak kakek ngomong dadi makruh, kakek makruh dadi haram. Niki ditobati. Lah mula ayo dadi wong tuwa ki sing akeh menengi. Sing akeh dikiri. Kula jenengan nak ten omah ngoten kok kalem napa rada dak kalem lah. Kaleme niku nak yen pancen siji untu loro. Kalem mboten sirai ngelu, wetenge mules. Iku biasane kalem. Mula ayo nyuwun ya Allah. Tolong kula niki panjenengan sukani lara kersane kula saged kalem. Sebab nek kula waras niku ketoke kok dak patek kalem. Sing paling apik ayo do tobat. Semanten ugi termasuk dosa niku wong sing ngrasa apik iki dosa, Mbah. Ngrasa wis tobat iku ya dosa, ngrasa wong wis ngrasa awake wis ahli ibadah iku ya dosa, ngrasa awake ahli salat iku ya dosa, ngrasa awake ahli poso iku ya dosa, ngrasa awake wis ahli wiridan iku ya dosa. Kabeh kuwi kudu ditobati. Mergane napa? Fa bidayatuha at-taubah anil kabair was-saghair wal makruhat lan mubah. Ternyata ngeten bae. Mula ayo Mbah do nyuwun kalih Allah muga-muga sisa-sisa umur kula lan panjenengan niki wau dipun paringi saged tobat ana ing ngarsanipun Gusti Kang Maha Kuwasa. Purun Mbah nggih? Purun. Terus saiki pripun Mbah berarti nak ngaten niki wau? Kangge tiang-tiang sing wis umur kados panjenengan niku wau senjatane siji. Wis sing penting sak jangkah sangka sikil suku sing panjenengan lampahaken saking mlebu metune napas niku jenengan sarene kalian zikrullah. Allah, Allah, Allah. Saged dilampahi mboten Mbah niki? Dadi nek jenengan to Mbah akeh mandeli to insyaallah Mbah. Insyaallah ati dadi tenang. Oleh jenengan niku dak tenang mergo siji jenengan akeh ngomongi, loro akeh mikire, telu akeh ngrenteki. Lah nek pikiran ati dijak dikir bareng-bareng sesuai dengan tasbih sing ana ning irung, ya iku mlebu metune napas akhire hu Allah, hu Allah utawa Allah, Allah, Allah utawa hu hu hu. Ngoten Mbah niki carane kula lan panjenengan sing wis umur di atas kadaluwarsa yaiku 40 ayo dong nglanggengake zikir ati pikiran lisane dijogo do dijak zikir dateng asmanipun Zat Kang Maha Suci yaiku Allah. Pripun Mbah niki? Selama niki jenengan ngalami resah gelisah napa tenang Mbah? Resah nggih. Dadi wong resah gelisah niku ora kok mergo ora duwe dit. Wong duwe dit kadang niku jar resah.
Orang kok wong sing ora duwe anak pun juga resah. Orang duwe pangkat pun juga resah. Wong sing gresula utawa wong sing duwe sawah pun juga gresah. Wong sing ora gresah iku mau berarti wong sing atine eling imut saged dikir dateng Allah. Wong sing duwe sawah atine kok iso dikir tetep tenang. Wong sing ora duwe sawah atine kok gelem dikir tetep tenang. Wong sing duwe dhuwit akeh sing duwe dhuwit sithik kok gelem dikir tetep tenang. Mula kuncine niku kangge umur-umur kados jenengan niku pun mboten sah neko-neko. Ayo ati batine jenengan niku wau damel dikir wis ngoten mawon. Mboten sah kekeng rengkek. Sakit dipahami Mbah nggih? Sakit mboten niki Mbah. Dadi dikire panjenengan mboten sah mbeta tasbih. Tasbih jenengan sikil utawa irung. Nak irung berarti mlebu metune napas, nak sikil berarti langkah sing jenengan langkahake teng kene suku panjenengan. Tapi nak pas mandek berarti sing dienggo tasbih irung yaiku mlebu metune napas. Jenengan nalikane pas ajeng sare ngoten niku to Mbah. Irunge dienggo Mbah. Jadi nyerot hu nyebul Allah hu Allah sak turune sak tileme. Coba dijajal nang Mbah iki. Pokoke Mbah ora ana ketenangan kejaba zikrullah. Jenengan golek ketenangan kok ning tengah sawah mungkin kok nak mulih bali meneh. Jenengan golek ketenangan ning kota-kota utawa ning gunung-gunung ning laut-laut ya paling sithik tok bare. Tapi mangke nak jenengan pun wangsul bali malih. Lah mula sing paling tepat ayo dendik rumah. Mergani napa niki kunci kangge njogo lahir batin kula jenengan supaya kula jenengan iki wau nalikane bali marang arsaning Gusti iso ditompo. Akhire kula nanepan jenengan ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyah mardiyah.